Pirang-pirang tonggone barek LSM sing ngancani gak kuwasa ngempet mangkele nang petugas Rumah Sakit Umum Jombang. Kabeh ngelabrak barek gebrak meja administrasi soleh ketun dipingpong ambek petugas. Rumah sakit pelayanannya bagaimana ini? Ini kasihan karena ini kasihan. Lah itu tidak. Masa mau ditampilkan orang-orang? Mulai dari pagi tadi loh, Mas. 12 jam loh ini ya. Orang muringe pirang-pirang anggota LSM Forum Rembuk Masyarakat Jombang iki dadi katekane para wong sing nekani Rumah Sakit Jombang. Mangkele dulur wong sak bojo Wisnu Wardana barek Gunanti, wong kelurahan Weru Kuton Jombang iki digarai ambek kitahane mayit bayeke ambek pihak rumah sakit. Bayi umur 2 dino sing lahir prematur barek kena gangguan ambekan karo pencernaan iki mate ke dino Selasa isu utuk-utuk. Bayi teko keluarga melarat iki ditahan ambek pihak rumah sakit oleh gak iso melunasi biaya rambutan sing bengkak sampai 5 juta rupiah. Wisnu Wardana, bapake bayi sing sak penirune nyambut gawe serabutan iki mek iso mbayar 500.000 rupiah. Wisnu semoyo ape nglunasi rambutan iku ambek jamin no KTP-ne. Tapi upaya iku ditolak pihak rumah sakit barek tetap nahan mayite bayi melasiki sampai 12 jam luwih. Apa semane keluarga melarat iki gak ngesaki jaminan kesehatan utawa BPJS. Joko Fatah Rohim, Ketua Forum Rembuk Jombang getuni kelakuane rumah sakit WEKU Mente iki. Pihak nuntut rumah sakit Plat Abang iki ngekei fasilitas nang wong melarat. Sawise kere-keran dawa pihak rumah sakit akhirnya ngalah terus ngeculno mayite bayi iku nang keluargane. Oleh nggak duwe biaya, mayite bayi welas iki akhirnya digomole ambek numpak Bronfit. Sampai saiki RSUD Jombang gak gelem ngomong pas ditakoki perkara iki. Saiful Mualimin, CTV.